Pagelaran salajengipun utawi pagelaran ingkang angka kalih niki wonten kreasi terbaru nggih kalian keluarga besar Reok Setiakawan anglajengaken tari Topeng Ireng Boyolali sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sani yo. Ring urip katiak ayam yok nongko cobar tak urip budaya Jawi Topeng Ireng Boyolali duta seni lan budaya nyuwun donga lan pamuji nyuwun donga lan pamuji nyuwun donga lan pamuji. Tari Topeng Ireng Boyolali ayu-ayu rupane papa cacahe nggih bonu sing cilik niku putu wayah saking Bapa Jai tasih umur 4 tahun nggih sampun sowan teng dalemipun Bapa Jari Ibu Riati utawi Ibu Jari sekeluarga. Tari Topeng Ireng Boyolali kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending nggih tapi saderengipun disukani gending-gending kula badhe nimbali ingkang Darma Gati utawi sinangga priyoge Bapa Jai nggih niku wau pun medal Bapa Jari sesarangan Ibu Riati sesarangan
utawi ibu jari sekeluarga nggih. Sesarengan para derek-dereke sinoman nggih. Sumangga kula aturi miyos teng pagelaran nyuping utawi nyawer tari topeng ireng Boyolali. Kalian disukani pambukane gendhing nggih niki wonten pamundutan saking Mas Jun Silver nggih. Jaluk gendhing ayang-ayang dados
Ayang-ayang pambukane gending nggih pamundutan saking Mas Jun Silver. Ditambahi sak gending nggih. Paling sae paling penak disukani gending nopo? Mas Arif Gambang Kiwa dados Gambang Kiwa gending ingkang angka kalih teng wontene tari topeng ireng Boyolali. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir. Amargi waktunipun cukup, ayo nduk
genduk barisane ditutup maneh bali nang panggonane ndang diganti gebyare reok setia kawan yo ayo reoke ndang disiapno tari topeng ireng Boyolali pagelaran ingkang angka kalih sampun sowan teng dalemipun Bapak Jari Ibu Riyati utawi Ibu Jari sekeluarga.